Saecok-ecok. Kowe tak wenehi kesempatan sing apik ben iki. Kesempatan emas bagimu po. Mas Kemambang. Ora, tapi sadurunge kudu njaluk pangestu karo Mama. Temenan? Iya, Mama Nanda maksudnya. Ora lah kae bae lah. Maksudnya sadurunge kowe tak duet karo Mbak Ira, njaluk pangestu karo Mama. Sayang Allah kere. Ayo diwini sing sopan. Nyawir. Sopan. Dodok maturun dodok ngene. Ya, sing gede pangapurane ya nontak duet karo Ira. Ya. Piye? Wangsulane piye? Aduh. Lambemu. Asline ya. Sing kepengin duet dene Pak Dalam. Iki ngundak kemlecer Mas Topon ora lakon duet ini, Mbak. Ngene Ir. Wis ngerti. Dalam kayak ngandel kan? Piye? Pak Lurah, Pak Topo, Jambu Alase. Mulane kowe takon duet. Nah, Aku wis ngerti. aku yang ngerti. Ngibadah maning Jambu Alase. Mau wis ngibadah. Kan karo kae karo nyong hurung. Yo, Ir Jambu Alas. Kok nyawapi wong sepanggung. Nggih. Aku ki malah gila lho aku dijajari topo ki. Ya, Lah wong gila nyawang kok. aku kok karo celap-celup lambene iki lho. Allah. Mawet wae. Siki kowe ngomong iki bahasa nyong ngompong. Lah nek biyen piye apa biyen? Bloko biyen piye bloko? Biyen jan kanu ih Mas Topo jan Bagus e. bagus e. Ya kan? Bekedingan lagi adus Hah? Sing adus apa? pas nang Jakarta. Heeh. Oh, tok indek to kae. Nyong nginjen kan. Heeh. Lah kok ngindek aku Nah. sing akon sok. Piye po? Sing akon Piye? Ngantem pipi. Ora ngajar. Males wong wadon wani nranyak karo wong nggih. lanang. Wong wae dadi wong wadon itu kan kaya kiye. Nranyak ku jenenge apa? Kurang ajar. Sembrono kowe ya. Sembrono lah kono ngindek aku adus kok. Tapi Ketok opone ora? ya wis keton banget lah. Terawangan. Wong kono bojone ngintil koyo ngono kok semelang. Rungkut. Apane ngomong kok rungkut apane? Weh, Mbak Ira nganggo rok tapi sing ngriwis-riwis jenengane rungkut. Oh, diteplake ya. Oh, aku ngerti. Ireng. Pas kae aku nganggo rok sing rumbai kae to. Rumbahe jenenge. Oh, ngono sing ana renda-rendane. Oh, kae jenenge rungkut. Oh. Renda-rendane tapi kayak kan irang, Heeh. irang Lah iya. kriting. Jenengane rungkut. Rungkut. Ana mata-matane. Iya. Kok yo mek-mekan iki lho. Ngandel kan? Piye? Seneng nyong. Ya, Cok. Wis bubar. Mangkat. Jambu Jambu alas. alas. Gila aku. Joget Mas apa? Nah, maju po, maju po. Maju po. Mundur, mundur, mundur. Maju, mundur. Maju, mundur. Maju. Kelingan
katur Pak Cardiman sing maringi dhuwit po diaturke panuwun. Aja Nggih. ming nampani tok kowe ning ngaturke